kangening ati monggo dados. Monggo bersama Bapak Ibu. Sinau Mbak Lintang. Nggih, dawa sami nderek gladhen. Piye mau? Sari. Hae. Sik. Aja semalang wong bagus tresno iki ora bisa karepku ora layu yo karepku ora suwe aku bali bisa sumanding ana ning sisiku.
banget iki piye iki? Tinggal sedikit lagi perjuangan kita, guys. Bugel mania ayo nyawer terus malah. Otene orang disawer yang di depan ini apa piye? Ya masuk. Genepi yo Pak, 2 juta Ayo, kurang ngapa? 100 niki. Sedekah wae ding, Pak. Nano. Yo. Aja semalang wong bagus tresna iki ora bisa lara wae yo karep ora suwe aku bali iso suwe ono ning sisiku Sebanur Mas Bugel, Mbak Lintang. Lintangnya tak Matur suwun. bareng tak kata-katanya kayak Rara ya. Rara sapa? Rara